Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih. Mboten mangertos arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa Engkang Rama. Loh, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocahe ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya gek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakak iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe, kowe jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Ndarawarku Dara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono ngundhak. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ndugal kewarisan. Dimenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki gak Tru. Bagong terus mutung terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngerti nek lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, golek Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ora sudi bendara kaya nguneke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen karo ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara.
mesrane. Taun ana Windana aku ora bakal gelem wong sing jeneng aku tresna kok sampeyan ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi. Nek kowe ora gelem karo aku sepira to kekuwataning wong wedok? Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kewaton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku. Tegese wis sah nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dersanala. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan nukuk Dersanala, bedhah dadamu, pecah ndasmu. Waduh! Wah! Mati aku! Tobat anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Tobat. Mong kepengin napake mulyaning bocah. Napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adugangi nang kene Batobat apa?